Kaki Kresna, ulun Bathara Wisnu kepeksa miyos saka anggammu. Merga ulun ngrasakake yen hawane sumuk lan panas merga kobar dening kamurkanmu. Purhanana kulup Wisnu manitis marang jeneng kita merga Kaki Kresna kadhapuk dadi pirantining Gusti ingkang kajibah rumeksa rahayuning jagat kanthi anyebar kautaman lan tindak suci ingkang adoh saka hambeg sesongaran. Mongko kabeh tuture Kyai Semar mau becik lan apik kanggo ngemutake marang klerune pakartimu ning malah nduk tanduki sing ora sak mestine. Mongko Kyai Semar kuwi danyange tanah Jawa pamonge Jiwatama parandene malah nduk sia-sia lan nduk pilara. Apa rumangsamu dadi Semar kuwi gampang? Ya dina iki coba rasakno kaya apa rekasane dadi lurah Semar. Gelem ra gelem karma sing ndok tampa kowe dadi Badranaya. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati, kula pun Semar ingkang sowan wonten ing prajamu mriki. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara Kyai Semar. Mara gagi diprayogakne anggenmu pinarak Kyai. Ha inggih. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan. Janur gunung kadengaren panjenengamu kepareng rawuh ana ing Dwaraka mukal lamun ora ana wigati. Ingkang ndok kersakake kepiye Kyai Badranaya? Nuwun sewu sinuwun Prabu Ndarawati, kula tak nderek matur. Lan mbok menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksama paduka. Sampun kondang mandang bilih paduka menika sucaning rat oboring jagat sing kudune donya niki wontenipun pepadang. Ning kenging menapa kok malah saya peteng dedet lelimengan. Merga jaman sakniki wis angel golek panutan sing kena kanggo gondhelan lan patuladan. Napa pancen sakniki sampun ngancik jaman kala bendu? Napa sakniki pancen wis ngancik jaman kala bendu? Wong yen dituturi wulang agama ora ana sing gugu. Sing ning dhuwur kudune kena ditiru, ning akeh-akeh mung mburu nafsu. Ora gagas yen tumindake kleru, grusa-grusu lan kesusu sing baku uripe mubra-mubru, adol tandha tangan ya mesti payu. Yen omongan mung gedabrus ora mutu, rakyate kon bayar pajek sing regane nekak gulu, pejabate malah seneng-seneng karo guyang-guyu, nyolong bondo negara ora rumangsa saru, yen konangan senengane ngalihke isu, diadili jare awake lara lan lesu, yen didemo ora gelem metu ora gelem temu, malah minggat nggawa sangu, nyewa kamar nyeluk wong wedok ayu dibayar 500.000. Wong urip niku duwe kewajiban memayu hayuning bawana. Ning bab menika mboten saged dipun jangkah sepisan dadi kudu diwiwiti saka memayu diri priyangga. Banjur memayu rahayuning keluarga, memayu hayuning sesama. Lan ugi memayu hayune negara ingkang pungkasan nembe memayu hayuning bawana. Nah, memayu hayuning negara lan bawana niku pancen sae, nanging kudu diwiwiti saka memayu hayuning keluarga luwih dhisik. Tegese nata lan glowentah anak bojo sing kanthi apik lan becik. Gandeng kula niki wong Jawa.
Semar niki wong Jawa sing sugih budaya. Kula tak matur lumantar endahing tembang dandang gula dene surasaning tembang kados mekaten sinuwun. Kula suwun sampun ngantos gerah ing penggalih. Sampeyan aja lara ati. Kula niki wong tuwa duwe kewajiban ngilikake karo sing enom. Merga sampeyan niku dudu wong saudon saurupan nanging mustikaning para ratu. Sing kudune sak paripolah lan pambegane kena kanggo gondhelan, kena kanggo kaca brenggala tumrape wong akeh. Nyuwun pangapunten. Napa to gunane sampeyan dadi ratu titising dewa, ratu Gung Binetara ning njaba sampeyan disubya-subya. Ning yen nata keluarga wae ora adil, malah kepara sia-sia marang putra. Putramu Boma Narakasura, Siti Sendari, Samba Partajumena, Setyaka Titisari nika mangrengkuh kabeh, ndok mulyake kabeh, ndok tresnani kabeh. Nanging ana salah sawijining anak merga tedhak turune kewan, tedhak turune kethek. Nadyanto wujute satriya ning nggen mburi nganggo buntut. Merga sampeyan isin, sampeyan wirang. Ing atase Ratu Agung kok anak-anak ora lumrah. Mula anak sampeyan siji niki mang singkirke men ora ngreget-ngregeti jenenge bapake. Bambang Gunadewa nika anakmu. Dosane apa? Lupute apa tek kok singkirke kok guwang wonten ing kuburan Astana Gadamadana? Oh. Urung enek jam 11 tek wis gedine semono sampean. Semar Badranaya, aku ora trima aku mbledak dadi brahala kaya ngene. Wis ireng gedene semono, rambute digramason pisan sampean. Aja ngenyek karo aku kowe. Kowe tega ngelek-elek Ratu Ndarawati nyenggol karo batin. Aja kok mung dapurmu, donya tak untal kelakon. Yen arep mangan Semar kula mang pangan. Gaglak tenan. Ngendel-ngendelke nadyan kowe ngaku pamonge wong tanah Jawa, ngaku dewa Ngejawantah, gene ora ngondro sepira. Semar wis tak unta, swargane mapan ning wetengku kene. Ing atase wis tak gaglak, wis tak unta, ya gene malah unuk-unuk metu meneh kowe Semar.
Nggih sak seneng kula arep metu arep mlebu niku urusan kula. Edan aja-aja kowe dudu Semar. Semar sing sejati ana wetengku. Kowe dudu Semar. Yen dudu Semar kula sinten? Aja-aja kowe iae kowe. Ie pripun? Kula ni asli kula ni ngawut apa-apa dianggap ie ini lho ora nggih. Ora tata gaglak meneh kowe mang-pangan melih. Diantenan yen pancen ora kena tak gaglak ripalung wae tak getak ajiku gelap sayuta mang getak. Wah edan sekti tenan kowe duwe daya apa sing bodhone sampean mburi nek sakane ni lho angger manggetak kula balik melih ya nggetak kene golek nggen sing rada amba mriki nah mriki genah Bawira mriki genah Jembar edian malah ning ngarep studio Madangkara sawah amba ngeten iki upama kendang kula iso adoh ya tak tenan kowe manggetak. Kaki Kresna ulun Bathara Wisnu kepeksa miyos saka anggammu merga ulun ngrasakake yen hawane sumuk lan panas merga kobar dening kamurkanmu Purbanana kulup Wisnu manitis marang jeneng kita merga Kaki Kresna kadhapuk dadi pirantining Gusti ingkang kajibah rumeksa rahayuning jagat kanthi anyebar kautaman lan tindak suci ingkang adoh saka hambeg sesongaran mongko kabeh tuture Kiai Semar mau becik lan apik kanggo ngemutake marang klerune pakartimu ning malah nduk tanduki sing ora sak mestine mongko Kiai Semar kuwi danyange tanah Jawa pamonge Jiwatama parandene malah nduk sia-sia lan nduk pilara apa rumangsamu dadi Semar kuwi gampang ya apa rumangsamu dadi pamong kaya Semar kuwi gampang wong kuwi yen ora nglakoni bisane pancen nyacat karo maido wong ki yen ora nglakoni bisane mung nyacat karo maido sing tanpa pitung mula ripalungguhan iki men Kresna ora gampang dak sia karo pamong dina iki coba rasakno kaya apa rekasane dadi lurah Semar gelem ra gelem karma sing ndok tampa kowe dadi Badranaya sewu lepat diagung pangaksama paduka ulun
kula ndodho bilih lampaning kababar menika karana kula ngunduh dumateng karma karana daksya dumateng Semar Badranaya. Kula nyuwun pangapunten, kula tobat ulun. Iboloke wong akeh ing atase titis Wisnu sing jari socaningrat oboring jagat. Kok samangke wujudipun dadi gedhiba kados mekaten ulun. Kresna. Ya kanthi lelakon iki jeneng kita gelem mawas diri. Men ora gampang maido nyacat lan sia-sia karo wong liya. Lelakon iki kudu ndok lampahi minangka panebuse dosa dandanana keluargamu, dandanana negaramu. Lan tangeh lamun jeneng kita bakal pulih dadi Ratu Ndarawati yen durung entuk pangapura saka Kyai Semar Badranaya kang sejati. Mbuh piye caramu yen perlu jagat iki kudu ndok ubengi. Kowe kudu ngesot njaluk ngapura ana ngarepe Semar. Aduh mati. Kanjeng Sinuwun Ndarawati, kenging menapa wujud paduka dados mekaten Kanjeng. Wis Udawa tak lakonane Udawa. Ya wis kaya ngene iki, unduh-unduhane wong yen gampang nyepelekake lan sia-sia karo wong liya. Aku saiki dadi lurah Semar. Biyen nalika aku urung dadi lurah, aku seneng nyacat, seneng maido karo pamong. Anggere nek raskin ana bantuan, aku seneng matak-matake lurah. Ning bareng dina iki aku kelakon dadi lurah tenan, nyatane abote kaya ngene. Aku titip negara iki Udawa tak lunga sak parang-parang. Kanjeng wis aja nangis. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Paman Patih pancat nyono paman. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawanak Prabu Bima Narakasura. Apa to sebabe ripalungguhan iki adoh jeneng sira ndak awe cedhak saya ndak raketake. Anggenku duwe panjangka, duwe panjangkah, duwe panggayuh. Kepengin nrimo penggalihe Rama Dewaji supaya kersa maringake kamukten lan kesugihane marang Bima Narakasura. Kepeksa ana sing nrimpel laku, ana sing nrimpeti marang gegayuhanku. Ora ana liya kejaba pamanku ing Lisanpura yuki Paman Harya Setyaki. Inggih lajeng keparingipun kados pundi anggen. Mangsiagake Prawadya Bala Trajutresna. Siaga ing diri sawiga ing gati. Maton lanang nyekel gaman. Nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak liwat dalan singetan budal dina iki ana satriya bungkik kakek kunting tangting brengos sak kepel sisih pijer diplintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran margage ngaku sapa. Lek nomripatmu jerengen gobokmu Senopati bebanteng Ndarawati. Jenengku Raden Setyaki. Setyaki dasar para nyata. Kowe wadyabala saka Trajutresna. Ya dasar para nyata. Kesete sesembahanku Prabu Bima Narakasura ya Prabu Sitija. Kumandang garba kang dadi aran.
kowe melu celeng boloten kebolatengen anggene Sinuwun Prabu Buma matur ngarsane Sri Ndarawati. Sing ndok karepake piye? Mila panggoane njaluk dawa umurmu kowe nyingkira, kowe mundura, kowe minggir. Aja melu campur tumrap lalakon iki. Blangap-blangap paton ngucap. Cetha lamun tu anggene Prapta, anak Prabu Buma mung gawe kisruh, gawe gidhuh ana Ndarawati. Janji dheweke sak wadya balane ra nyingkir saka Ndarawati. Mbok menawa ana prajurit-prajurit tresna tanggih giateng ndase ning ngarepku kene. Piye? Cepol dakamu oh ik jaluk ambo hei oh Cepol dakamu ha ha tikal ilmu weh ha ha hei wah mati ya waduh oh
putih barang. Yo, sopo? Takon karo aku, Mandang Garbo. Kowe kethek iso tata jalma. Apa ngemut radio? Ayo, mara gageng aku jenengmu sapa? Takon karo aku jenengku Anoman. Coba kaprawiran, maju. Hei. Dian. Oh. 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 Hei. Oh. Cukup foto sigar serangmu. Hey. Hey. Oh. Hey. Hey. Oh, ah. Ah. Oke, lo. Oh, ah, hey. Ah. Hey. Ah. Wait. Pedang. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah. Oh. Ah. Ojo digondeli. Oh, ah, oh, hey, Condroso, hey, hey, oh, ah, oh, hey, ah, oh, hey, hey. Ah. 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 Oh. Oh. Eh. Aja digo mlayu. Sekon. Weh, gaman kok aja digo acak-acik. Pedun. Pedun. Oh. Oh. Ah. Oh. Eh. Ya. Oh. Eh. Oh. Ah. Oh. Ah. Wait. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Kowe iki omong apa? Wis. Mbak diri kowe aku. Jangan kau ingat. Jangan.
ngomong ra cetha. Yuk pin. Oh, oh. Ah, ah. Oh, ah. Hey. Ojo turu wae. Oh, ah. Ah, go, go, hey. Wah. Slow mas, slow mas, slow mas. Oh, ah. Oh. Wah. Dian. Solao tak kedang. Oh, hey. Oh. Hey. Ah. Ah. Oh, hey. Oh. No. Ah. Oh, hey. Oh. Hey. Mas Romo nyoba Mas Romo ya? Saisone Mas, aku ora iso. Woi. Oh, ah, hey. Go, go, ah. Oh, ah, woi. Oh, ah.
Paman Setyaki. Kowe kuwi wong tuwa sing ora ngerti tata krama, ora empan papan. Ing atase aku lagi rembukan karo Kanjeng Rama, parandene kowe nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Satemah dadi geger kaya ngene. Nuwun sewu anggir anak Prabu Bomo. Kula tak matur ingkang Rama nate paring dawuh bilih bondo niku dipun perang dados 3. Nenggih bondo becat, bondo alat lan bondo manfaat. Bondo becat menika entuk bondo kanthi dalan nabrak piwulang agama kayata nyolong ngapusi. Mila bondo wau boten barokah yen dipangan dadi penyakit lan dadi dosa. Ingkang angka kalih bondo alat tegesipun bondo warisane tinggalane wong tuwa ingkang kabeh ditumadil lan dipun ginakaken kanthi sae. Amargi menika amanah. Nah, ingkang pungkasan bondo manfaat. Tegesipun bondo manfaat menika anggenipun pados kanthi meres kringetipun piyambak banting raga ingkang jumbuh kaliyan wewarahing agama. Ora perlu nuturi aku wis ngerti. Nanging nggih anggen paduka nyuwun warisan dhateng tiyang sepuh menika ingkang taksih meger-meger niku sami mawon panjenengan nyengkakaken sedane ingkang Rama. Menika mboten pantes saru dinulu. Bab menika cetha lamun to gegasah penggalipun tiyang sepuh. Saya-saya panjenengan nyuwun warisan kala wau kanthi cara ingkang boten adil. Buktekaken bilih jengandika anak ingkang serakah dakah-dakah. Cukup paman, ora perlu kakean rembug. Janji ora gelem minggat kelakon nilang nyawamu kowe. Kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Resi Jembawan. Kalilan ingkang wayah kula pun Gunadewa badhe nderek
nyuwun pirsa sadangunipun kula mapan wonten ing Astana Gada Madana yektosipun tuwuh tandha pitaken ing atasipun kula menika putra saking Narendra Agung Ndarawati keng menapa kok gesangipun Gunadewa bineda kaliyan putra-putra Ndarawati sanesipun ketitik kula dipun papanaken wonten ing pakuburan mriki ingkang tebih saking kerameyan saha kamulyan Kanjeng Hyang. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng kulub Gunadewa. Aja luput kang dadi panerkamu nduk anggep yen ramamu hambek ora adil lan uga dak siya marang jeneng sira. Ya kanthi Gunadewa dititipake marang aku rumeksa pakuburane para luhur Mandura iki. Yektine cara ingkang prayoga kanggo gembleng jiwamu lan ngandelake imanmu. Merga dadi nom-noman sing apik, dadi nom-noman sing becik kuwi kudu ngerti marang sejarah lan gelem ngajeni sarta ngurmati marang leluhure kang wis sumare mapan ana ing kene. Kejaba saka kuwi Gunadewa, yen uripmu mung ana kraton upamane, uripmu ana ing kraton sing rina wengi tansah kinembong ing kamulyan, mesti wae ora bakal wareg anggonmu mangan pait getiring lalakon satemah ora bisa landhep kang dadi rasamu, ora bisa waskita kang dadi panyawangmu. Tanpa beda karo ramamu Sri Bathara Kresna biyen nalika isih timur, isih bocah nganti muda tumaruna uga dipapanake ana ing kademangan Widara Kandhang pamriye supaya cedhak lan weruh karo panandange wong cilik satemah gedhe rasa welas lan asihe marang para kawula. Mula bareng dadi panguwasa dadi ratu bapakmu bener-bener ratu ingkang wicaksana lan ngayomi marang sagung para kawula dasih. Mula kang mangkono Gunadewa tampanen kanthi legawa lelakon iki ngibarate pusaka, ngibarate pusaka utawa gaman sira lagi diasah supaya besok dadi landhep rasamu, dadi gaman ingkang pepethingan kanggo mulyake sagung para kawuling Ndarawati besok Gunadewa. Aduh Kanjeng Hyang, kadilu mampah wanci pangklung kepapak obor sewu satemah dados padang tetrawangan ing dados manah kula. Sedaya pitutur piwucal paduka badhe kula gegem kinarya pepakep anggen kula badhe netepi kaliyan darmaning agesang Kanjeng Hyang. Ya lakonana kanthi sabar, tindakna kanthi rasa ikhlas. Ora ana wong mulya tanpa rekoso. Ripalungguhan iki kowe nandur marang rekoso, besuke mesti alam saisine bakal ngangkat kamulyanmu Ngger Bambang Gunadewa. Wela dalah yen ora kleru kang dadi panyawangku iki Lurah Semar ingkang prapta ana ing Astana Gada Madana. Aku ngaturake pambagi panakrami Lurah Semar. Inggih Sang Resi, inggih. Ngaturaken panuwun dening ngantos semanten sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndika paringaken dumateng kula pun Semar. Mboten langkung salam taklim kula kunjuk penemban. Iya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Kula ngaturaken kawilujengan Kyai Lurah Semar. Inggih. Ndara Gunadewa nadyanto jenengan niku putra Narendra parandiri yen karo Gedhiba 17 isih ngajeni ketitik nandukaken tata basa ingkang prayogi. Salam kula katur Den. Nggih sampun kula tampi andadosaken tentreming manah kula. Kyai Semar sing ndok kersake apa? Ripalungguhan iki tek keraya-raya prapta ning Astana Gada Madana. Nuwun sewu Sang Resi Jembawan.
Sowan kula mriki menika dipun utus dening sesembahan kula Narendra Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Ingkang sepisan nyuwunaken pangapunten awit kalepatanipun Sri Ndarawati kaliyan putranipun nggih Angger Bambang Gunadewa ingkang dipun sebrataken mapan wonten ing pakuburan mriki ing atase anak ratu parandene malah dadi juru kuncine makam. Angka kalih kula kadhawuhan amboyongi Raden Gunadewa dina samangke sareng sak lampah kula kondur dhateng Ndarawati. Oh ilahing awik namastu namasidang Gunadewa kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh yang tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine wis ngerti apa surasane Kyai Semar rawuh mundhak dadi penganti-antine Ramamu Ndarawati kowe nderek Kyai Badranaya kondur marang kraton ya nggih nuninggih mboten langkung kula namung badhe tuturi daya-daya Kanjeng Hyang ingkang wayah nyuwun pamit duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri saben sikilmu njangkah tanganmu ngrembyah aja lali ngagungake asmaning Gusti men pengiran mayungi sak lakumu cah bagus Gunadewa nggihmu bali marang kraton Ndarawati. Trenyuh ningali dumateng jenengan wiwit bayi nganti dewasa mapan wonten ing Astana Gadamadana adoh saka wewarah lan ugi piwulange wong tuwa adoh saka kamulyan ning yen kula pikir anak Ratu Ndarawati sing genep tata kramane nggih namung sampeyan Bambang Gunadewa. Inggih Kyai Semar nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi kula saged dados srana supados Kanjeng Rama Prabu mboten nandhang lingsem. Piyayi apike kaya ngoten to Den. Sampeyan dimong kalih mbahmu Resi Jembawan mapan wonten ing mriki. Sampeyan rina wengi diglowentah kalih agama digembleng kalian weda suci malah kabar sing kula tampa sampeyan wis bisa ngapalake kabeh isining kitab suci niku sampeyan menungso sing pepetingan menungso sing pengpengan lan pendhita kyai kaya mbahmu nika pancen wajib dipundi-pundi diaji-aji. Ewadene ana menungso sing wani ngelokke, wani ngina derajate Brahmana Kyai lan ugi pertapan. Nika dudu patrape menungso ning patrape sono niku. Dek nganti kaya ngono. Sono kuwi lak kirik. Niku senengan kula, ngoten. Malah sing ora-ora ngoten niku mila saking menika nggo kondur nggih menawi sampun 6 sasi sampeyan digembleng wonten ing Astana Gadamadana sampeyan kedah kondur merga kekuatane negara niku men saya sentosa siji gumantung budaya loro gumantung agama. Yen benjing duka jaman menapa donya niki wis kahanane morak-marik ora cetha sing nggih gondhelan mung kari loro nenggih budaya kalian agama. Mongko kula ngerti wonten pertapan lan Astana Gadamadana mriki sampeyan kalian ingkang eyang kejawi digembleng babakan ngilmu suci uga rina wengi dituntun kalian budi pekerti ingkang rahayu satemah tumindak sampeyan ora milar saka tata krama andhap asor anuraga
sampeyan ora wegah rekoso mapan wonten mriki dandani makam nadyanto kudu nuwake pangorbanan ning pendhita kiai kaya mbah menika pancen apike kudu dipundi-pundi merga nika mbiyen ya nate ndawake dumateng para murid lan santri-santrine merdikane negara niki nggih lantaran fatmane para kiai ngoten nika yen enek wong menungso ngina kiai lan pondok pesantren niku tegese ngina karo negarane dhewe niku. Kyai Semar tiwas ndak golek ya ning Karang Kadempel tinemune malah ketemu ana ing kene menawi mboten lepat pamamas kula menika lak Ndara Kartamarma ya pancen para nyata Ndara Swatama ya Kyai Semar lajeng wonten wigatos menapa manggi dumateng Semar Pandhawa kae uripe mulya sarwa beja rina wengi nampa nugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa merga pancen tansah dituntun dening Kiai Semar Badranaya mongko wis cetha lamun ta kowe iki pamonge tanah Jawa sing ndok mong kudune ora mung para Pandhawa klebu para Sata Kurawa kudune antuk pangkrangkule Kiai Semar Badranaya tur dasare Pandhawa Palungguhan iki wis ora kurang sawiji apa upamane ndok tinggalake mesti tetep mandiring pribadi dadi satriya ingkang hambeke bawa leksana lan tresna marang kawula sing butuhake pengayoman ki wong Ngastina mula Palungguhan iki aku diutus dening Kaka Prabu Duryudana amboyongi kelawan panjenenganmu yen pancen Kiai Semar ngersakake wujude Sekar Pudak Tunjung Biru aku sing bakal mujudi ayo tak boyong mboten saged dene samangke kula lagi nglampahi tapa ngrame ya ngubengi jagat saisine isih ana kewajiban abot sing kula sangkul sing kula pikul mila nyuwun pangapunten menawi dina samangke kula mboten purun njaluk rudha paripeksa apa piye kowe apa Bambang Gunadewa satriya ganteng kliwat ukur ning mburi enek buntute elok menungso nek nggawa buntut aku ya nggawa buntut ning ora ning mburi ning ngarep kowe sing jenenge Bambang Swatama dasar para nyata sawa Bambang Gunadewa kancane Gunem karo Gunawan kae ngawur gawar kulino nonton ning kaset Gunadewa ki anak Ratu Ndarawati bola bali kowe para Sata Kurawa angger metu mesti gawe sintru gawe amun nonton tontonan sing biru dasare kaca nomor 7 sing kelakuane kaya asu
Gus Bambang Gunadewa ing atase kula menika namung gedibal 17 wong saudon saurupan ning sampeyan wanita jiwa raga anggenipun ngayomi dhumateng Semar mendah kaya apa mareme pakmu duwe anak sing kaya ngoten niku. Ndara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manuta ndak emban ojong. Nadyan to ning donya iki wanita digelar tur dasare akeh ingkang sulistya ing warna ning parandine ya mung panjenengamu sing pinter ndodhok marang jantunge Samba. Mbak Yu Haknyanawati. Apa Dimas? Aku wis marem, aku wis tentrem waton sumanding kelawan sliramu. Nadyan to yen di nalar magepokan kelawan alur utawa sara silah. Kowe iki pernah adiku kaipe ning sing jenenge wuta. Katresnan kuwi wuta ora nyawang sapa wae nanging kabeh mung kekejer anggene kepingin ngingsep marang sari-sarining katresnan. Tumrape Samba luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang nglalikake siji sing wis nggegem marang jantungku. Nadyan to kowe iki sikap pernah Mbak Yuku dhewe ning wis jaman lumrahe Ripalungguhan iki angger wong pepacangan kowe mesti sepuh sing putri kaya Ripalungguhan iki. Iya. Ora apa-apa ya, Dik. Ora apa-apa kok, Mbak. Syukur, Dik. Ya semoga-moga lekasku sing kaya ngene ana sing nulat. Ya kuwi tanpa beda karo putrane piyayi kene ingkang nama Arya ingkang tresna kelawan manita sing luwih sepuh, ya kuwi sing jenenge Nawangsih ngono. Aku selak kedereng Samba. Ayo gandengen tanganku tengen manjing ning sono Palereman. Mboten Kakang, Bu. Menawi mapan wonten ing sono Palereman menika kula sampun kulina. Menika mapan wonten tengahing alas, monggo kula trima kene ngajeng menika sisih kulon menika wonten wujudipun watu gedhe. Mendah kados pundi endahe lan mareme ngrasa raos kula menawi kula saged stilem kanthi abebantal sing nyengkir gading ageguling mentis kuning. Pancen kaya mengkono. Ayo Ripalungguhan iki aku manut ngibarate si kembang kanggo mekrok ngambar gondo arum ngenteni praptane Sang Bremara. Yo. Aku dadi kumbang bakal mider lan kekider goleki sarining kembang supaya mengko aku bisa ngincup satemah angin sep tapis sari-sarining kembang satemah Samba marem entuk jatining pemarem. Ora perlu suwe-suwe, cukup sak mareman bae aku wis trima. Mung pisan yo. Nggih. Sok iso ning dhuwur watu iki lho karepe iki. Kok iso ning dhuwur watu ing atase iki Ndara Samba ki putrane Narendra dudu polisi kok ngalor ngidul nggawa borgol. Mongko akeh papan-papan Palereman sing ora larang parandene kok ya lah ning tengah alas kaya ngene iki lho. Mang enget sampean niku dudu wong saudon saurupaning putra Narendra Socaningrat Abaring jagat. Ning cak-cakan sampean tek kaya ngono, mingkep lambemu. Kowe ngucap kaya ngono kuwi mergo ora nate ngrasake kaya apa dadi bocah nom. Bola bali. Kowe wong kere, kowe wong sekeng. Derajatmu apa, pangkatmu apa wani nyelikake, wani ngandani karo Samba.
wis dadi sumpah Samba yen aku campur asmara tresna kelawan Mbak Yuku sapa sing ngelekake dadi musuhe Samba. Wes lah dalan tenan. Kula niku wong tuwa nggih. Wong tuwa niku yen ngerti anak putu bocah enom sing patrape ora genah merong saka lajering kautaman kewajiban kula ngemutaken syukur menawi saged. Ewadene mboten saged nggih sampun merga bejo lan rekoso swarga lan neraka sing nyangga sampeyan ra mingkem lambene. Oh ayo mingat. Wong tuwa ora cetha, ora kena diman. Tibani jemparing mbuh tibamu. Menika kadang kula sepuh Kakang Gunadewa kok tindak mriki mongko saklebetipun Samba menika nedeng karonsih kalian Kakang Mbok Haknyanawati ingkang dipun kersakaken kados pundi menapa ngersakaken ngraosaken kanikmatan Kakang Mbok Haknyanawati kangge kembul tiyang kalih delangap-delangap aton ngucap cetha lamun ta Samba wuta karo kautaman mongko blegermu ki menungso ki kinantenan mutiara papat ya kuwi agama akal moral lan rasa isin ning nyatane patang perkara ki ora ana sing nduk gunakake mula patrapmu kaya kewan yen ora nduk lereni karma sing bakal nduk tampa besok matimu ya dadi pengewan-ewan. Wong nganggo buntut dadak nyabda kaya ngono ibarat. Ora ngandel, ora percaya. Mbak Yu Haknyanawati, ayo ronde kedua, ayo. Mengko to kisana nadyan to kowe ora angucap nanging aku Widlima wis bisa nyurasa isine batinmu ingkang kebak rasa mertobat. Kisana yektine manungsa kuwi dununge luput murka lan lali sing kabeh mau pancen dadi sandangane titah nanging nadyan manungsa mesti kadunungan dosa waton kanthi tumemen anggone mertobat lan tulus lahir batin anggene nyuwun pangapura mesti wae sipating Gusti ya kuwi welas asih bakal narbuka marang lawanging mertobat. Mula ripalungguhan iki aja sedih, aja susah. Gatekno kang dadi kandhaku supaya bisa kascaryan kang dadi rasamu Kisana. Ing atase mung wujute Widlima parandine kok bisa kandha tur kandhane kebak utama. Kowe tak aturi priksa ya Widlima. Aku ngubengi jagat paribasane yektine mung bakal ngemis pangapura marang piyayi sing
nate tak gawe tatu rasane ya kuwi Kiai Semar Badranaya. Yektine aku ki Ratu Ndarawati sing salah gawe napa karmaning Gusti. Aku tangeh bisa ruwat panandangku yen durung bisa antuk pangapurane Semar Badranaya. Gandeng kowe wis tulus ikhlas lila legawa meremo kang dadi netramu. Coba lantarane aku ning kabeh gaiping Gusti tak ruwat panandangmu balih kaya wingi-uni iso pulih Ratu Ndarawati. Kresna lan ngandika duh Yayi Prabu Aywa ngaturake panuwun dene panjenengamu Widlima dadi lantaran aku ruwat saka panandang ning pedaya apa wujudku bleger Ratu Ndarawati meneh lamun ta durung bisa ngaup pepadane Kiai Semar. Mula kang mangkono yen pancen kowe Widlima sing digdaya aku petukna karo Kiai Semar tak ngisop njaluk ngapura karo panjenengane. Sarta madangi jagat tuk mungup-mungupaning sapucak ing wukir marbabak bang sumirat meneng soroting surya mekolan gunung-gunung Kiai Semar aku njaluk ngapura sewu dosa lan kaluputanku aku nyuwun pangapura ya Kiai Semar. Inggih dawah sami-sami ning saderenge jenengan ngrangkul sikil kula enten bocah sing kena diarani bocah sing pinter mbagusi karo wong tuwa utawa birul walidain wonge lungguh teng mburimu apik bocah kae. Gunadewa sampeyan nadyan tombuh baten sampeyan pripun ning anak sampeyan siji niki mangsingkirke saka kamulyan kawibawan kraton mangengerke dhumateng kiai utawi pendhita Mbahe Si Gunadewa mapan wonten ing padepokan utawi pesantren Astana Gadamadana. Sampeyan sok yen mati kejaba ngenteni sapaate utusaning Gusti sing pungkasan bakal ngenteni sapaate bocah niki.